ba'du kalau mu'alifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'alumina fiqtawaini amin bismillahirrahmanirrahim bendi kalau dawasa pebatum setengah ulama' la inshallah hal waliyalahu wa hiya saghiratun maslahatin fatah ta tisuna fi mujarati bulughiha falahal fasuhu hina idzin in asasa anhu walau ta tarwati bismillahirrahmanirrahim lak to sapa setengah ulama ila insallah mateco lamun masrahki ha in zaucha syat alwali wali tipasan la umarung zauj wa huwa tawizaucha iku saghiratun ece puja silek diwi maslahatin tin kelawan tang poko maslahatan niki lak nerusne dawuh sing kaloro miyen yeta wala faskho badal waqi wong lanang wong wetok nek wis dikumpuli bojo lanangi ka oleh divasa. Kan ngerti kan? Iya. Jadi, wong wetok sehing wes dikumpuli sing lanang ka oleh diva divasa. Saya kira ini kisih noh. Ana arek wedok, bojo wedok, cek cilik. Di pasang nang waline nang ngone sing lanang. Kan ngoten Ya opo ngono iku. Ito. Bayar mas kawin gak mampu. Nah, iki diterangno. illa insallama kejopo lamun masrake ha ing sawijaya sepo alwaliyu waline laumaring zauth wa ya utawi zauja iku sogiroten bocah cilik ana arek wedok cilik durung kuat apa-apa dipasani iki anakku sing wong mbok akad nikah mbok rabi saiki tak serah nonang awakmu wis Piyo ini maslahatin kelawan tanpa kemaslahatan Oleh nyerano kalau maslah apa-apa Betul Contoh Sing wedok cilik betul dinafakoi Mbah Mani Sekarang ada yang urusi, kalau ada yang belanja Ini tak masalah nang awakmu senajan cilik silik Akhire fatah bisu mongkon nahan sapa zaujanafsa ing awak dhewe ne zauja bimucaro tipunuhi ya kelawan mligine baleke zauja sehingga sing wedha krana jecil nahan awa e. dijak nang kamar ambek sing lanang mulet-mulet momancal aku wedi aku wedi aku wedi te on e de mama mawa thia ku je cile anje cile adol ngerti ngono-ngono iku sing lanang meca nang ka aman emakku piantur kono ay aku ndek kene je cile adol ceur-ceur aku izin je je cile wong je cile go isa kira Di sisa kira, si turung balik durung. Yes, boksanya umur limang tahun, 6 tahun, betung tahun. Wang durung balik kok, balik umur sanang tahun yuk. Sikit ya umur betung tahun, enam tahun. Sing lanang durung. Dek durung gini dek, emang aku adi, nak jajal beyan. Aku bocok, mau bocok, aku ngopo. durung, roh. Repot, maksudnya. Seiko dia menahan diri karena apa? Karena belum balik tadi. Den sik wedi. Ya ben ngono iku. Nalika dipasrahna sing apa dening waline tanpa masraka. Apa oleh arek wedok iki ngajoni no fasah. Nek sing lanang gak iso mbayar mas kawin. Nah. Senajan wis dikumpuli barang. Pertanyaane Falaha mongko ikuwenang kedwe zaujah bojo wadon sing sohi lo manglo sing tipasano bapakni tanpono kemaslahatan alfas futawi mbadano pernikahan oleh sing wedok sing turun balik mangko mbadano pernikahan oleh wis masaku pokok ema wis saiki anu wis gak rabi-rabian buyarai buyar lompong aku dirapi jari tiga izi. mas kawin sepuluh juta tanten dan hati kai belas hina itin indalam dalam nali hal mahal wali bukori masalah rejue falah mongkoi kewenang ketua zauja sing sahira alfasku tawim badano no pernikahan buyar nikah masa nikah hina itin indalam dalam Salamahal wali bihori maslaha In ajasa Lamun apes Anhu saking mahar Jika suami tadi Enggak mampu membayar mas kawin Dona lewetok bucu wedok cilek Diserahno dulu balek Diserahno wali ini nanggone lanang Akhirnya, da akhire bojo ladok krana durung balek menahan diri nganti balek ya to maringono mas kawine kok durung dibayar-bayar terus sing wedhi iki budhe badana no, mbuyana pernikahane boleh boleh Lumpan manawi kadhung dikumpuli, masi wis kadhung dikumpuli. Walau bakal wa'i sanajan bismari dikumpuli. Paham nggih? Iki hinainten in dalam mahal wali bi'ri masraha, in ajza apes sapa zaut anhu saking mahar. Mahar mas kawin. kalau bakal wati senajan sause dikumpuli kenapa sebab li anna wujudau hunaka adamihi sebab wujude wati disaat wali nyerahno tanpa masraha maka kaya ora anane wati. yana wujud tau krana saktemene wujude dewati huna ing dalem kene-kene iza sallama hal wali iku kaadami kaya ora anane wati wujude wati dianggep kaya ga ana singgo wadon sing durung balek cilik makko boleh mengajukan fasa. jika si suami apes mau gak kuat bayar mas kawe tapi nek sing wedok wis bayar wis nerima separuh ya gak oleh lho gak oleh di Fasa. Bener bener 10 juta janjine 10 juta tapi gak iso ngene kabeh sing lanang iso ngene mek telung Juta le. Sepurane ya. Aku mangko nyebut kae aku gak pate lancan. Aku wis ngene 10 juta janjiku, cuma iki lagi ana dhuwit telung juta, kurang 7 juta. Ya opo gak oleh difasah. Gak boleh wis buyar-buyar buyar Pernikahannya aku tak fasahno nang pak pake ga, wis gak wis gak diterusno wis. Kak oleh, wong wis dibayar kok. Dene kurang lak bon ngono wae ya. Ya ta. Niki maknane amma idza qabdat ba'dahu fala fasholaha. Jika si zauja telah menerima sebagian dari mas kawin, sebagian sepuluh juta dari morong juta, delung juta, petang juta, sebagian maka perempuan sui istri tidak diperbolehkan farsah nikah. Mulai ya. Karena sudah nerima walaupun cuma sebagai sebagian. Ini makna nih dahulu. Amma idha qobadak anapun alikawis nerima sampo zaujah. Ba'tuha eng setengah mahar, maharikum mas gawin. Yofala faskho. mongko ora fasah iku maujud la zauja maka tidak diperkenankan fasah karena wis mas kawin walaupun cuma sebagai sebagian dan pendapat ini menurut ifta fatwanya siapa oh alama ingatasi barang afta kang awe fatwah Bihik lawan ma Ibnu Solah, Imam Ibnu Salah Wakta matalan gondelan huing ma sopo al-asnawi Imam al-asnawi wajar kasi Lan imam wajar kasi, Waseh kunalan guru ing sun, Wakolalan tau sopo al-barizi Imam barizi kal jauhari yu, Imam Kaljauhari, Jauhari Imam Jauhari Dawe laha iku wenang kedua zauja sing nrimo mas kawin sebagian mangko alfasu tawi kene fasa aidon halimale cuma nek sampean mengikuti pendapatnya Imam Al-Barizi sebagaimana Imam Jauh Jauh jari Perempuan yang diberi mas kawin cuma sebagian juga boleh fasa. Saya ulang, nek sampean yu melok pendapat Imam Barizi termasuk Imam Jaujari maka boleh fasa juga. Nek dikei mas kawin mung sebagian boten pen, boten penuh. Paham ya? Wong janji ini sepuluh juta, tiga juta juta setengah. Ya apa? Aku melok barizia wis fasah, monggo boleh. Dan ini telah diperkuat oleh pendapat Imam Azra'i juga. Imam Azra'i juga boleh. Pokoknya ini gak boleh mas Kawi ini oleh Fasah. Sebagian oleh Fasah. Iki maknane nih. Wata matalan gondelan berpegangan Gondelan hu Sopo al-azra'iyu Imam al-azra'i Termasuk juga Diperkuat oleh Imam al-azra'i Jadi wong wedo Sing mas Hanya sebagian saja itu mitrot kaul sing arep mangko ya fala fasholaha. Ana ya fala fasholaha idza qobatat ba'dahu. Fala fasholaha nurut siapa? Fatwanya Imam Ibnu Shalah. Diperkuat oleh Imam Asnawi, Imam Zarkasyi. Tapi menurut Imam Al-Barizi Jauh jari Perempuan tetap Boleh fasa juga Mala ya Dih. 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 Bismillahirrahmanirrahim bihul utawi Kikwono peringatan Peringatan Ya tahakku dadi opo al asyu apes bojolanang ama saking bareng maro kawus kliwat apa saiki status apes melarate wong lanang iku ditentokne teko pae sebab apa wong lanang apes mangka lho teko dididik nafkah kok ora isa Mas sore ngene mangan bojone sedina sak metu gak iso. Petung on gak iso. Utawa gawe nuku ana kelambi situk gak iso. Taena gobek berita yo gak iso. Ngene mas gawe yo Ukuran iku dianggap gak iso iku sebab apa? -apa. Ya ta. Niki termasuk nyoto-nyoto gak iso. Iya ta hakoke dadi nyata apa alasu apes wong lanang ama saking barang maro kang kliwat pompa betul-betul nyata nyoto apes pes pekir-kir melarat gak iso ngene mangan sakmut klambi situh menoto tempat tinggal sing layah biyadi mati mali sebab O oh, adhoe artane zaud sing blema syafatil qosri sing ana jarak menengake qosol biro fatimali sebab adhoe bondone zaud jauh ora ana ne bondone zaud berarti adhoe bondone zaud lima syafatil qosri ana jarak sing menangno salat qosol Jadi dua -dua, ada. Kira -kira ada, ya, wong lanang duwe duwit tapi ado. Kira-kira adoe nek sembayang kosur kanggo wong lunga oleh 90 km. Aku lek kene gak iyo apa-apa lek. Aku duwe duwe tapi nek Tuban kono. Ya wong pasti wis jakep gak duwe sampean.

Ya lo bojone nek pandaan nek bayar mas kawin gak iso duwe dhuwit tapi ana nek Tuban kono. Dalah, ya po ya termasuk yatahaqakul ansu nemen apes e wis. Sehingga wong wedok mangko ngajone fasah bu boleh. Paham nggih? Suruh rapi oleh arek wedok. Wes diae wong surur lanang kaya. Lek ngempal kono. Nali akad nikah lapi surur kae sombayar mas kawin. 10 juta. Nah, surur duwe-duwe cuman lek Tuban kono. Lamon salat qasar oleh nek lunga. Dek, aku lek kene jelas gak duwe. Gak duwe duwe jelas. Aku duwe duwe ya ana lek Tuban kono. Ala Mas mau makule kene. Wis ngene Mas aku saiki tak apa. Nang ngone pengadilan tak kon kon buyarno opo. Janji njawih 10 juta gak teki. Eh. Kondo-kondo duweke yo tuban kono 20 juta. Oh, hmm. gak wis. Maka surul ditetapno ya tahaqakul arsyu. Senajan duwe tapi ado kira-kira nek digawe kasar kan Terus wong wedok, wong wedok sing dikengpol bojone surur gak wajib sabar, gak wajib. Ya Mas, dhuwit temenan ta, Mas? Iya, be godhong. Oh, lit. Tubani ya, Dik, dhuwit temenan. Ya Mas, aku tak sabar, tak tunggu sak teko tenggal dhuwit. Mboten wajib kok Paham nggih? Gak wajib bersabar. Kecuali dek suruh nguning ini, kecuali dek enten nono seminggu, seminggu aku tak muli nang tuban, tak coba itu ya, nek ngono dek we, tapi tapi nek gak mulai ngono, siang sabar yo, inna allah maaf sopiri, inna dalil ini lagi, kan dani dulu, ingat tapi wawatan urau dalil, senacan awakmu pintar dalil. Wong wedo iku butuh kenyataan, bukan butuh dalil. <laughs> Wong wedo butuh butuh riil, bukan butuh dah, dalil. Butuhnya butuh riil ya lo ya. Dalil aso wino ma'sobiri la la. Ditabo koyo to. Aja dalan-dalane duwe endi ya iku bocor riil. atau urusan dalil kelompok satu sewung hmm, diantungi jempol ngene Kakak yang dalil ngene dalil-dalil to juga betul dobi <laughs> nah, itu itu kan real akan dan ini urusan dalil sing penting real nanti real ya ngono nah, caranya jadi nanti satu hari dua hari minimal iki hari lah maksimal iki aku tak mule nang dupan tak jupuk dhuwite ngono riil iku jenenge Dek sing sabar yo inna allama asobine sabar gede ganjarane swarga oh tabo ae riil gak banyak dalil lho yang penting ri riye nika weda Ah ya dul ya. Ki. Kecuali nek ngene iki. Falayal zamu mongko wajib hae ing zauja apa asabru samarga gak wajib sabar lo. No. Senajan awakmu disabar-sabarno, sing sabar dhewe didem-dem gak gak sabar sabaran aku. Gak, gak wajib sabar falayal zamu asabru. Oh, Pintarmu in. <laughs> sing sing wetok pinter ngajimu in. sing lanang surur sing sabar tek yo inna lillahi wa inna ilaihi eh, sabar sabaran falayazamuha sabru kejebul nek ngene illa zaud, no ing qola kejebul lamun ngucap sapa zaut imhal oh dirupakan nekno ing sunu ing mal mutattal imhal ing dalem mangsane nyeranteni tek selama sampai tunggu satu tiga hari aku tak ambil uang nang tuban kono anek ngono uang wedok itu sa sabar kono ono rile kau janji jadi kau duit ini tu bantenan entah nak usah di sini sing sabar duit kau di kono wake muni ngono to kono sabar tapi nek ini dek aku saiki kiri dorong duit duit Aku nilai duit di tuban. Wesh, aku mbok tek non aku nilai duit. Saya menteni di omah gini, wesh. Rauh di aku tak nantukan. tak cukup. Nah, nek noloh baru boleh, sahabat. Paham, gini? Ilai kola kejabola mengucap sepau-sau, uh, oh, dirubahkan nekano in ing senuhu ing emang, muda talimhal indalam mongso nyerantek, noh mongso menunggu, teh. Al cili jili daini bikot rimudati tolima lil ho'e musafatil qasri Al beda jili wallahu wa'ala Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Allah ma'ya Allah ya fattahara Iftah lana futuha Wa ilham al-malik Berrahman tiga ya arhamar Masya